Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban lillahi ta'ala wa hadiyatan ila rabbina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi rabbil alamin wal mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa ila jami'il tabi'in tabi'in wa ila jami'il ulama'i wal awliya'i bina ma kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususnya Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Muhammad Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Imam Al-Qurtubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa Syekh Sulaiman bin Umar al-Jamal wa Syekh Muhammad Asyawi wa Syekh Muhammad Asyawkani wa Syekh Muhammad Al-Alusi wa Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ahmad bin Mustafa Al-Marawi wa Syekh Dhahir Ibnu Ashir wa Syekh Mutawalli Asy'arawi wa Syekh Muhammad Sayyid Tantawi wa Syekh Wahbah Az-Zuhairi wa Syekh Muhammad Ali Asy'abuni wa Syekh Quraisyah wa khususan ila Syekh Bisri Mustafa Rambang Syekh Bikitat Al-Ibris wa ila jami'a syekhina wa syekhina Syekh Ulilahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutakan keterangan bini ayat 196 tapi dereng tutup ngantos akhir. Kita mulai awal ayat mawon. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum famastaysara minal hadyi wa la tahliku ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw shadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ilal hajji wa mastaysara minal hadyi. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka 'ashratun kamilah. Dzalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wattaqullaha wa'lamu annallaha syadidul 'iqab. Wa atimmu lan nyempurnakno sira kabeh al hajja ing ibadah haji wal umrata lan ibadah umrah lillahi krana Allah. Fa in ukhsirtum mongko lamun dikepung sapa sira kabeh pana mongko utahe barang istai sarokan gampang-gampang imah minal haji saking hadiah utawa atur-atur iku wajib. Wala tahliku lan aja padha nyukur sapa sira kabeh ruusakum ing pira-pira sirah-sira kabeh hatta yablughal hadyu hingga tumeka apa hadyu atur-atur mahillahu ing panggonane hadiah. Paman mongko sapane wong kana kang ana sepese man mingkum setengah saking sira kabeh iku maridon lara au bihi utawa iku tetep ing atase man adzan utawi lara min roksihi saking sirahe man. Fidyatun mongko wajib fidyah min siyamin bayani poso au sedaqatin utawa sedaqah au nusukin utawa nyembelih wedhus. Fa iza amintum mongko tekalane aman sapa sira kabeh paman mongko sapane wong tamat akan seneng-seneng sapa ya siman bil umrah kelawan ibadah umrah ilal haji tumeka marang haji. Fama mongko utawi meneaken barang istai sarokan gampang minal haji saking atur-atur iku wajib. Faman mongko sapane wong lam yajid kang ora nemu sapa ya siman kasyamu mongko iku wajib ing atase man utawi poso salah sati ayamin 3 dina fil haji ing dalam waktu haji. Wasab aken lan 7 dina idza raja'tum tekalane bali sapa sira kabeh. Tilka utawi jumlahe 3 lan 7 iku asyratun 10 kamilatun kang sempurna. Zalika utawi mengkono-mengkono mazkur iku liman tumrape wong lam yakun kang ora ana apa ahluhu ahline man iku hadiril masjidil haram pira-pira penduduk Masjidil Haram. Wattaqu
lan wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa'lamu lan weruh sapa sira kabeh annallaha ing setuhune Gusti Allah iku syadidul iqabi banget nyiksane. Utawa syara'ipun 196 sira kabeh yen wis ihram haji lan umrah kudu sira sempurnakake. Dene lamun sira kabeh alangan mergo satru sira kabeh kudu mbayar dam nyembelih wedhus lan sira aja nyukur rambut sadurunge nyembelih wedhus mau. Sing sapa wonge nuju ihram dumadaan ngandhang lara utawa sirahe ora kepenak sebab ngelu utawa akeh tumone sehingga kepaksa cukur, wong mau kudu bayar fidyah denda poso 3 dina utawa sedekah 3 sok utawa nyembelih wedhus. Lamun kahanan wis aman utawa pancen ora ana gangguan apa-apa ing mongko ana wong kang nglakoni tamattu tegese dinginaken ihram umrah ngarekaken ihram haji ing wulan haji wong mau uga kudu mbayar dam nyembelih wedhus. Dene yen ora kuwasa ya poso wae 3 dina sakjroning nglakoni ihram haji lan tambah 7 dina mengko yen wis bali menyang omahe wae dadi genep 10 dina. Nanging hukum wajib bayar dam utawa poso ing atase wong kang nglakoni tamattu mau tumrape liyane wong kang omahe arep pun. Kita wingi sampun bahas ayat 196 niki ngantos hatta yablughal haji mahillah. Si awal banget. Terus kula maknani kula terjemah bahasa Indonesia, wa atimul hajja wal umrata lillah, dan sempurnakanlah ibadah haji dan umroh karena Allah. Ini sampun kula terangkan bahwasanya ulama berbeda pendapat tentang kewajiban umroh. Lek haji semua sepakat bahwasanya haji itu wajib bagi yang mampu, tapi lek umroh sebagian ulama ada yang mengatakan wajib dari ini wa'atimul hajja wal umrata lillah, tapi ada yang mengatakan sunnah muakkadah. Fa in uhsirtum famastaysara minal haji, jika kamu terkepung terhalang oleh musuh atau karena sakit, maka sembelihlah kurban yang mudah didapat. Ini cerita tentang Hudaybiyah enten wong sahabat kalian Kanjeng Nabi badhe umroh terus badhe mlebet teng Mekah boten angsal kali orang-orang kafir Quraisy, kali orang-orang musyrik sehingga boten sios mlebet teng Mekah, boten sios umroh, maka disuruh menyembelih binatang kurban. Boten kurban, ya kurban kan sawanane Idul Adha. Terus sembelih wedhus ngoten bayar dami. Wala tahriku ru'usakum hatta yablughal haji mahillah, dan janganlah kamu cukur rambutmu sebelum hewan kurban sampai ke tempat penyembelihannya. Lewat ayat niki ini sampun kula terangaken bahwasanya sunnah bagi orang laki-laki lek tahallul itu dicukur sampai gundul. Dari niki paman kana minkum maridun aw bi adzan min ra'sihi, barang siapa yang diantara kamu yang sakit atau ada gangguan di kepalanya, fidyatun min syamin, maka wajiblah atasnya membayar fidyah berupa puasa, aw shadaqatin atau bersedekah, aw nusukin atau berkorban nyembelih wedhus atau menyembelih binatang. Faiza amintum, maka faiza amintum, apabila kamu telah merasa aman, paman tamatta'a bil umrati, maka siapa yang ingin tamattu bil umrati dengan mendahulukan umroh ilal haji, mengakhirkan haji, famastaysara minal haji, maka wajib ia menyembelih korban hewan yang mudah didapat. Famalam yajid fasyamu salasati ayyamin,
Barang siapa yang tidak mampu menemukan hewan kurban, maka wajib baginya berpuasa 3 hari fil haji pada waktu haji, wa sab'atin dan puasa 7 hari idza raja'tum apabila kamu telah kembali ke rumah. Tilka asyratun kamilah, itu adalah 10 hari yang sempurna. Zalika liman lam yakun ahlu hadiril masjidil haram. Demikian itu bagi orang-orang yang keluarganya tidak berada di sekitar Masjidil Haram. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu. Wa'lamu, dan ketahuilah annallaha syadidul iqab, sesungguhnya siksa Allah sangat keras. Asbabun nuzul ayat ini akan kali. Ini sampun kula terangaken. Sing pertama masalah wa atimul hajja wal umrata lillah. Saniki dugi faman kana minkum maridun aw bihi adzan min mirrosi. Asbabun nuzul ayat niki diceritakan tenggone kitab Lubabun Nukul fi Asbabun Nuzul. Rawa Bukhari an Ka'ab bin Ujrah, meriwayatkan Imam Bukhari dari Ka'ab bin Ujrah, annahu sya'ala an qawlihi fa fidyatun min siyamin. Qala khumiltu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus Ka'ab bin Ujrah, aku iki digawa marang Kanjeng Nabi. Ka'ab bin Ujrah iki sahabat Kanjeng Nabi, dibeto marang Kanjeng Nabi. Wal qamlu yatanasaru ala wajhi. Sementara kutu tumo mangkane kawenten tumo barang niku. Tumoku niki saking akeh nanggone sirah niku sampai lugur nanggone wajahe. Ka'ab bin Ujrah saking kathah. Faqala ma kuntu ara annal jahda barau bika hadza. Terus Kanjeng Nabi, aku gak nyangka lek awakmu sampai koyo ngene. Amma tajidu syatan, apa awakmu duwe wedhus? Terus Ka'ab bin Ujrah, lah kula mboten gadah wedhus Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Qol sum salasata ayamin." Berpuasalah 3 hari, au atim sittata masakin, atau berilah makan orang-orang miskin, likulli masakin nisfa so'in. Setiap orang miskin kamu kasih setengah sok, min ta'amin, dari makanan. Wa ahdik roksaka, kemudian cukurlah rambutmu. Jadi enten wong jenenge Ka'ab bin Ujrah saking irangan ada penyakit nopo teng sirahe, tumoe watas sampai lugur teng wajahe. Terus Kanjeng Nabi, awakmu duwe wedhus apa enggak? Mboten. Lek ngono awakmu poso 3 dina utawa mengekei makan orang miskin 3 setengah sok 6 orang miskin. Setelah itu cukurlah rambutmu. Enten maneh keterangan wa akhraja Ahmad an Ka'ab, diriwayatkan dari Ahmad dari Ka'ab, kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Hudaybiyah wa nahnu muhrimuna. Tetap ceritanya sama, kita itu bersama Kanjeng Nabi ketika di Hudaybiyah, dan kita sedang menggunakan pakaian ihram. Wa qad hasyarul musyrikuna, orang-orang musyrik mengepung kita. Wa kamat li wafratun faja'alatil hawa mutasaqatu ala wajhi. Kami Ka'ab bin Ujrah niku rambutnya penuh dengan tumo sampai tenggone wajahe. Terus kamar rogi Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ayyuhika hawa min roksika. Kemudian lintang Kanjeng Nabi lintang ngajenge Ka'ab bin Ujrah. Terus Kanjeng Nabi semerat oleh kondisi ini Ka'ab ini pada ngoten. Terus Kanjeng Nabi tanggap, ngene iki awakmu lara apa enggak? Sirahmu lara apa enggak? Nggih, sakit. Makanya terus Kanjeng Nabi memerintahkan untuk membayar fidyah. Jadi fidyahnya niki nggih. Fidyahnya niki boleh anggone ayat nggih. Fidyahnya ini boleh berpuasa selama berapa hari? 3 hari.
atau sodakoh rupane apa? Memberi makan orang miskin setengah sok kepada 6 orang, atau nusukin, atau menyembelih kambing. Jadi oleh poso 3 dino, oleh ngekei makan orang miskin 6, oleh beleh wedhus. Dan diceritani asbabun nuzul ayat niki niku khusus marang sahabat Ka'ab bin Ujrah. Terjadinya khusus tapi berlaku untuk umum. Jadi kondisinya saat itu kepada sahabat Ka'ab bin Ujrah, tapi walaupun kondisinya khusus kepada Ka'ab bin Ujrah, tapi ini juga berlaku untuk umum. Terus ketika niku sahabat Ka'ab bin Ujrah ditanggleti tenggone tafsir Ibnu Katsir dikatakan walamma amara Nabi sallallahu alaihi wasallam Ka'ab bin Ujrah bidzalik. Kemudian Kanjeng Nabi memerintahkan kepada Ka'ab bin Ujrah arsyadahu ilal afdhal, miliyo sing paling afdhal. Sing paling afdhal napa? Fal afdhalu faqala unsuk syatan. Sing paling afdhal yaiku mbeleh wedhus. Hari ini mbeleh wedhus au aim ciptakan masakin. Sing nomor loro memberi makan 6 orang miskin. Ausum salah satu ayamin. Sing nomor 3 poso 3 dino. Fakulun hasanun fi maqamihi. Ini semua bagus tergantung kondisinya masing-masing orang. Tapi lek pancen duit ya sing apik mbeleh wedhus. Lek gak mampu nggih memberi berpuasa 3 hari. Lek boten mampu memberi makan 6 orang miskin, lek boten mampu baru puasa 3 hari. Jadi masing-masing baik disesuaikan dengan kondisi orang yang bersangkutan. Nah, kondisi bayar fidyah koyok ini itu tidak hanya terjadi ketika orang mencukur rambut dalam kondisi sakit, boten. Jadi kondisi membayar fidyah ini itu juga dilakukan terhadap pelanggaran-pelanggaran yang dilarang ketika menggunakan pakaian ihram. Jadi bukan hanya mencukur rambut saja, tidak. Tapi wong lek wis gawe pakaian ihram, wis niat ihram, wis niat haji, wis niat umroh, kok melakukan pelanggaran, maka dia wajib membayar fidyah seperti ini. Napa mawon larangan-larangan ihram bagi wong lanang iku gak oleh gawe pakaian sing ono jahitane. Iku enten kejadian ono wong wis gawe pakaian ihram iku tasik gawe celana dalam jek sempakan. Iku mboten sampeyan apa mboten dia. Mboten. Pokoke enten kejadian kaya ngono. Jadi tasik sempakan ihram, gawe pakaian ihram ya wis mutawakkur sami. Tapi gaya celana dalam, padahal itu adalah terlarang, hal yang terlarang ketika ihram. Gak oleh gaya sempak, gak oleh gaya celana, gak oleh gaya kaos dalam. Hanya 2 kain ihram itu sing didapat. Setunggal. Dilarang memakai kaos kaki. Wong lanang mboten iso ndamel kaos kaki sing nutupi napa tungkak, nutupi iku mboten iso ndamel kaos kaki. Iku sih boten angsal memakai kaos kaki. Terus boten angsal maneh menutupi kepala. Tiyang ihram niku boten angsal menutupi kepala. Gawe kopiah boten angsal. Utawa gawe serban, utawa lek sing boten. Kadang-kadang niku ana wong sing ihram, tasih pakaian ihram niku ndamel kain ihram ditutupi ngeten. Niku boten angsal. Jadi kain ihram itu kan ngeten terus ditutupi ini misalnya. Nah, ngeten ini termasuk pelanggaran terhadap ketika menggunakan pakaian ihram. Gak oleh menutupi sirai. Ambek kain ihram ngoten boten angsal. Ndamel ditutupi syal misalnya. Kan kata sani umroh haji ndamel syal. Niku boten angsal nutupi kepala. Itu sampai terjadi seperti itu gawe wong lanang, maka fidyahnya seperti ini.
Iji kudu golek wedhus, lek gak mampu ya ngekei makan orang miskin 6. Setiap orang miskinnya itu setengah sok. Setengah sok niku lek cara sakniki teng mriki nggih 1,5 kilo, 1,5 kilo beras. Lek gak mampu ya poso 3 kilo. Iku damel wong lanang. Lek tiyang istri boten angsal ndamel cadar. Mentingali orang ihram, orang haji, orang umroh, ini buatan angsal cadaran yang istri. Nutupi wajah buatan angsal cadaran. Terus double sarung tangan sih sampai nutupi telapak tangan, ini buatan angsal. Jadi makali manasik ini penting karena memang untuk mengetahui hal-hal apa saja yang dilarang ketika umroh atau haji. Itu damel tiang wedok, damel tiang jalan kali tiang istri. Boten asal damel wangi-wangi. Jadi nek wis niat ihram, wis gawe pakaian ihram, niku boten asal gawe wangi-wangi. Lek sadurunge budal ihram, boten napa-napa damel wangi-wangi. Jadi sakjane berangkat misale nang Tankim utawa medal dugi tanah haram untuk mengambil mikot, niku disunahkan mandi. Lah ketika mandi niku angsal rasean. Damel wangi-wangi, damel sabun, damel parfum angsal. Tapi lek wis gawe pakaian ihram, wis niat, maka bagi laki-laki dan bagi perempuan tidak boleh memakai wangi-wangi. Lah, niki pelajaran, nggih. Ajaran mbok menawa bagi siapapun sing dereng nate haji, dereng nate umroh. Kadang-kadang ana wong ihram, tawaf, nggih, nggawe pakaian ihram. Niku mepet marang Ka'bah. Mepet marang Ka'bah. Niku ningali niku tangane jempok Ka'bah. Padahal Ka'bah niku ditutupi kiswah. Yang mana kiswah niku wangi. Niku padha karo gawe wangi-wangi. Jadi orang sing belum pernah mripo nggih, niku kan saking senenge nang Masjidil Haram, saking senenge tawaf, jadi tawaf mepet Ka'bah. Padahal damel pakaian ihram. Terus kalau nyekel Ka'bahnya dan kalau nyekel Ka'bah ini, lah padahal Ka'bah niku kiswah niku wangi. Lah mun niku padha kare gawe wangi-wangi, boten angsal. Dadi lek tawaf iki gak usah nyekel Ka'bah. Karena kalau menyentuh Ka'bah, yang mana Ka'bah niku selalu diolesi minyak wangi, akhirnya mungkin sampai jadi wangi, dan itu adalah termasuk larangan ihram. Boten angsal nyukur rambut, nyukur brengos, nyukur jenggot, boten angsal sedaya. Termasuk motong kuku, di boten angsal ketika ihram. Termasuk nikah, di mosok ihram nikah, tapi mungkin mawon lah. Niku kabeh lek dilakoni, maka membayar fidyah seperti ini. Difidyahi belai wedhus utawa ngekei makan 6 orang miskin setengah sok masing-masing, atau puasa 3 hari niku. Lah, ulama berbeda pendapat. Lek misale kula lali ya napa? Wis gawe pakaian ihram, ana minyak wangi terus kula damel. Bagaimana lek kula misale lali? Menurut Imam Malik kali Imam Abu Hanifah, masih lali, masih gak disengaja, tetap bayar fidyah. Jadi masih lali, utawa ketika wukuf nang Arafah, juga masih menggunakan pakaian ihram. Misalnya gawe sabun, betul angsal, gawe sabun. Tapi kondisi lali, menurut Imam Malik, menurut Imam Abu Hanifah, tetap bayar fidyah. Fidyah dia info di Imam Diliani. Tapi menurut Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, boten wajib karena dia lupa. Ulama berbeda pendapat. Lek lali ya nopo. Menurut Imam Malik kali Imam Abu Hanifah wajib tetap bayar fidyah masih lali. Tapi menurut Imam Syafi'i kali Imam Ahmad Ibnu Hanbal boten wajib membayar fidyah lepas lali kaya ngoten. Lanjutannya ayat fa iza amintum faman tamatta'a bil umrati ilal haji famastaysara minal hadi. Apabila kamu telah aman, maka
Maka bagi siapa yang ingin mengerjakan umroh sebelum haji, yaitu haji tamattu, wajiblah dia menyembelih kurban yang mudah didapat. Yang dimaksud aman teng mriki ada dua pengertian. Aman saking kepungan musuh, karena memang ketika ayat ini turun itu nopo orang-orang muslim dikepung oleh orang-orang musyrik. Atau yang kedua, aman saking penyakit, artinya sampun sembuh saking penyakit. Kalau wong wis aman saking penyakit, wis waras saking penyakit, mantun niku wis aman dari kepungan musuh, terus kepingin umroh dhisik baru haji, maka wajib baginya membayar dam, membayar fidyah, membayar dam, yaitu nopo dami belek wedhus. Jadi haji niku enten haji ifrad, ana haji kiron, ana haji tamattu. Haji ifrad niku dhisikno haji baru umroh. Haji kiron haji bareng karo umroh. Lek haji tamattu umroh dhisik baru haji. Lah semua haji niki kabeh bayar dam belek wedhus kecuali haji ifrad. Haji ifrad boten bayar dam. Tapi dalam kita sing warga asing nggih, orang luar Saudi niku lek berangkat mriko pasti haji tamattu. Pasti umroh dhisik baru haji. Sebab soro lek sampai kepingin nopo misale kiron nggih tetep bayar dam. Utawa ifrad nggih tetep swara ngerjakno haji sik baru umroh nggih boten saged wong dugine jauh sebelum niku. Jauh sebelum nopo waktu haji. Jadi kita niku nggih pasti bayar dan jadi seluruh jamaah dari luar negeri termasuk Indonesia niku ketika melakukan haji mesti termasuk kategori haji tamattu dan semuanya pasti membayar dam niki famas taisaro minal haji, maka wajib baginya membayar menyembelih binatang yang mudah didapat. Jadi wajib, makanya haji itu enten istilah living cost. Biyen living cost niku 1.500 real. Sakniki living cost ambek Gus Menteri didukno jadi 3 juta. Padahal biyen niku 1.500 real. 1.500 real niku biyen niku 6 juta. Tahun 2015 niku ketemune 6 juta. 1.500 real niku. Tapi sakniki didukno ambek Gus Menteri jadi 3 juta. Tapi jangan disalahkan Gus Menteri ini. Sebab zaman biyen, zaman 2015 niku teng Mekah angsal namung pisan, nang Madinah angsal namung ping pindho. Sakniki 2023 nang gone Madinah, nang gone Mekah wis oleh mangan ping 3. Nang gone Mekah yo oleh mangan ping 3, nang Madinah yo oleh mangan ping 3, sehingga living cost-nya diturunkan menjadi 3 juta. Terus living cost itu digawe bayar dam. Ingat, jadi living cost yang didapat oleh jamaah haji itu iso digawe bayar dam. Jadi living cost yang didapat itu digawe bayar dam. Jadi tidak ada alasan bagi jamaah Indonesia gak iso bayar dam. Sebab semua jamaah haji pasti mendapat living cost, yang mana living cost itu dibuat untuk membayar dam, yaitu menyembelih seekor kambing. Ini pasti sedoyo. Lek boten kepingin nyembelih wedhus ya apa? Misale kalau gak kepingin nyembelih wedhus, lanjutane ayat faman lam yajid fasyam salasati ayyamin fil haji wa sab'atin idza raja'tun tilka asyratun kamilah. Lek gak nemu hewan sing dibeleh nggih, utawa gak mampu, pokok gak nemu duwite utawa gak gelem, fasyam salasati ayyamin fil haji wa sab'atin idza raja'tun, maka dia wajib berpuasa 3 hari ketika haji dan 7 hari ketika sudah kembali ke
ke rumah. Jadi umpama kok eman ambek duit 3 juta, maka boleh tidak membayar jamu, tapi kudu poso 3 dina nanggone Mekah, 7 dina nanggone omah. Muniku 10 yang sempurna. Jadi posoe kapan? Posoe sing apik 6, 7, 8 Dzulhijjah. Demen orang-orang haji sing gak gelem bayar jamu, haji tamattu tapi gak iso bayar jamu, maka puasa tanggal 6, tanggal 7, tanggal 8 Dzulhijjah. Sebab orang yang haji, orang yang wukuf di Arafah niku boten disunah poso. Boten disunah poso Arafah. Sing disunah poso Arafah niku wong sing gak wukuf. Jadi posoe niku tanggal 6, 7, 8 terus balik teko omah poso 7 dina. Itu adalah pengganti bayar dam sing nyembelih wedhus. Lanjutannya ayat zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Demikian itu kewajiban membayar dam bagi orang-orang yang keluarganya tidak berada di Masjidil Haram. Maksudnya apa? Dam tamattu baik beleh wedhus utawa poso 3 dina nanggone Mekah, 7 dina nanggone omah. Itu bagi orang-orang yang rumahnya tidak berada di sekitar Masjidil Haram. Lek sing omahnya nang Masjidil Haram wis gak perlu tamattu. Haji ifrad bisa sing omahnya nang Mekah diri. Jadi ini khusus bagi orang-orang yang rumahnya tidak berada di Masjidil Haram. Lanjutannya ayat terakhir wattaqullah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Dan bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah sangat keras siksa. Pada akhir ayat ini Gusti Allah menggandeng perintah takwa dan wa'lamu. Jadi wattaqullah wa'lamu. Jadi ini adalah isyarat bahwasanya untuk mencapai ketakwaan itu lewat melalui pengetahuan. Maksudnya apa? Bagi calon-calon jamaah haji, bagi calon-calon jamaah umroh, niku kudu belajar dhisik tentang manasik umroh, tentang manasik haji, agar tahu larangan-larangan nopo mawon. Sebab ujungnya itu adalah takwa. Orang haji, orang umroh, niku sing diraih niku ujung-ujungnya adalah takwa. Nah, untuk mencapai ketakwaan itu kita harus mengetahui saja apa saja yang dilarang ketika haji, apa saja yang dilarang ketika umroh. Nopo malih pas waya haji niku waktunya sangat lama. Haji niku 40 dina punjul. Enten 41, enten 42 yang reguler. Kumpul wong akeh dari berbagai negara, dari berbagai warna kulit, sehingga bisa saja muncul nafsu-nafsu amarah, godaan-godaan setan geding ambek wong kono, nilokno orang-orang misalnya sing berkulit hitam. Kadang-kadang kan wong sing ngene iku, wong sing kulit ireng-ireng kan nggih ono ae sing nilokno ambune gak enak dan lain sebagainya. Itu adalah godaan-godaan. Kumpul wong akeh selama sakmono suwene, iklim tidak bersahabat, cuaca sangat panas, lalu berkata-kata kotor. Nah, itu yang harus dihindari. Jadi ayat ini bercerita tentang haji dan umroh. Mugi-mugi kita sedaya sing hadir mriki ditakdir Allah saged haji saged umroh. Amin amin ya rabbal alamin. Balik teng awal ayat. Umroh menurut sebagian ulama wajib, tapi menurut sebagian ulama yang lain bukan wajib. Tapi lek haji ulama sepakat haji itu wajib. Maka Gusti Allah dawuh dalam surah Ali Imran ayat 9 itu walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan di antara kewajiban manusia terhadap Allah adalah melaksanakan ibadah haji ke Baitullah, yaitu bagi orang yang mampu mengadakan perjalanan ke sana.
Penghujung ayat surah Ali Imran ayat 97 niku Gusti Allah dawuh wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Barang siapa yang mengingkari kewajiban haji, maka ketahuilah bahwa Allah Maha Kaya, tidak memerlukan sesuatu dari seluruh alam. Begini, karena haji ini wajib. Haji ini wajib, maka bagi panjenengan sing wis ada rezeki luwih, jenengan kedah daftar haji. Lek sampai ingkar marang kewajiban haji, niku kan fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah niku sugih, gak butuh sesuatu dari seluruh alam. Jadi jenengan sing ganda yatra lebih ndang daftar haji. Sebab napa? Kanjeng Nabi nate dawuh, malam tahsibhu hajatun zahiratun aw maradun hadisun aw sultanun jairun walam yahujjah falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan. Sapa wae wong sing menghalangi hajat yang nyata, kalau hajat sing nyata, tidak ada sakit yang mencegah berangkat haji, daftar haji, atau karena pemimpin yang zalim, lalu dia mati dan belum haji, maka dia tinggal memilih mati dalam keadaan Yahudi atau mati dalam keadaan Nasrani. Demikian ancaman bagi orang-orang yang sudah mampu berangkat haji tapi gak belum berangkat haji. Ancaman kayak apa? Lek sak duwe hajat, kalau mboten gak ada yatra, kalau gak ada yatra ya gak apa-apa. Kalau gak ada penyakit, lek gak ada penyakit nggih mboten napa-napa, misal penyakit keras sehingga tidak bisa napa mboten saged berangkat. Atau ada pemimpin yang zalim, kaya misalnya Cina ini, sing penduduknya tidak boleh berangkat haji, niku nggih mboten napa-napa, tapi tidak ada 3 perkara niki. Terus gak berangkat haji kemudian dia mati, maka dia tinggal memilih menjadi Yahudi atau menjadi Nasrani. Jadi memang orang-orang sing mencari duit lebih segera daftar haji. Dan sing kudu dieling, haji ini bagi orang yang mampu. Sing gak mampu ki mboten haji mboten napa-napa. Yang kedua mboten mampu kepingin berangkat haji ya napa? Ya ikhtiar. Salah satu bentuk ikhtiarnya nanti kalau sampai nonton mriki, tapi sudah sekitar 1 tahun yang lalu. Kalau sampai akan malih keranten di sing ngaos tambah kata sing ngaos ketika kalau nyampe no keterangan ini dia dari ngaos. Salah satu ikhtiar batin agar kita bisa berangkat haji niku kula nanti asal ijazah ziarah nang Mbah makam Mbah Mutamakin Kajen Pati niku nang kono maca Quran kirangan sak juz kirangan 2 juz mangke sak mantune dugi makam Mbah Mutamakin diterusaken teng griya sampai khatam dibaleni maneh sampai khatam sampai ping 40 lho 41. Lek sampai ping 41 durung iso sampai 41 khataman durung iso daftar haji, berarti awakmu bakal catetane haji. Niki adalah ikhtiar batin. Kulo niki jajane kepengin berangkat haji tapi dereng mampu ya nopo. Berangkat kanggone Mbah Mutamakin Kajen Pati maca sak juz 2 juz mantuk khatam dibaleni maneh khatam sampai ping 41. Nek durung 41 khataman kok durung iso daftar, berarti gak ono catetane haji. Biasa ya nek ono catetane haji durung ping 41 wis iso daftar. Nek pancen ono catetane cepet. Kene catetane. Tapi nek durung gak ono catetane wis khatam ping 41 berarti pancen gak ono catetane. Itu yang pertama. Sing nomor 2 lek tiyang berangkat haji jenengan paringi saran supaya digawe teng mriku. Niki kula lampahi.
Sampai sakniki. Pokok sinten ana wong haji lho ya dudu umroh, haji. Memang redaksinya haji. Lek ana wong haji, berangkat haji niku sampean paringi nggih napa mawon nggih duwe napa sarung cek didamel teng mriku. Tolong iki gawien nang kono, tolong iki gawien nang kono cek aku iso ketularan. Sampean paringi sampean. Bagi orang yang berangkat haji. Nomor 3 nggih. Kula nate kula sampeno lek ana wong teko haji sampean moro haji. Dalile niku ngeten. Izalak Kanjeng Nabi niku nate dawuh, izalaki ta'al hajja fasallim alaihi wa syarfihu wa murhu ayyad'u laka fa innahu maghfurun lahu. Apabila kamu berjumpa dengan orang yang datang haji ini mboten umroh. Lek sampeyan ketemu mbek wong sing teko haji, maka bersalamlah padanya, menulko salam. Terus mari ngono salamono, mantun iku njaluk donga nang ngene. Karena sesungguhnya doanya itu akan mengampunimu. Dan diriwayatkan teng kitab-kitab donga wong sing haji niku makbul. Paling makbul sadurunge mlebu omah. Jadi ana wong haji sadurunge mlebu omah kok ndonga sik nang ngene ngarep pawang nang ngarep omah. Itu makbul-makbule donga wong sing haji. Terus sakmarine teko omah niku sampai 40 dina. Sampai 40 dina. Niku ceritanya masih diewoki malaikat. Bahkan di riwayat yang lain niku gak sampai 40 dina tok, sampai tanggal 20 Rabiul Awal. Jadi sampai 20 mulut niku dungane masih mustajab. Jadi lek enten tiyang haji nggih, lek enten tiyang haji jenengan teko jaluk donga nang wong niku sampai 20 Rabiul Awal dongae tasih kabul, tasih mustajab. Iki enten sing berangkat haji lho mboten jamaah niki. Yang istri enten mboten enten iki. Mboten enten. Dadi enten lek utawa enten rencang sampean berangkat haji sampean ziarah haji wis ojo arep-arep oleh-oleh. Wis ojo arep oleh-oleh. Jaluk dungane. Sebab dungane niku makbul. Lah. Saniki nggih. Haji sendiri sekarang niku antrine 34 tahun. 34 tahun. Kulo niku pun suwe mboten umroh. Kepingin saja umroh. Tapi kulo Desember wingi niku daftarno anak kulo haji. Kulo gadahi uga sekawan sing kali pun kulo daftarno haji. Kanten sakniki daftar haji niku baru bisa lek arek niku umur 12 tahun. Lek durung umur 12 gak bisa daftar. Yuga kulo nomor setunggal kali sampun kula daftarno haji Desember 2022. Kula tingali teng aplikasi napa Pintar Haji niku, kula tingali niki wau berangkat haji tahun 2056. Dari 34 tahun mana? Kula nggih semerek sakjane ini bukan keharusan orang tua. Bukan keharusan orang tua mendaftarkan haji anak, bukan keharusan. Lek ansal kalau cerita rada nyimpang titik saking ayat, nggih. Tiang sepah niku kata sakniki sing salah kaprah. Kita nggih kadang-kadang niku ketika resepsi niku besar-besar. Hari resepsi marno meteng duwe anak dadi akikoi. Utawa akikoi meneh ngenteni sunat pisan lek lanang. Wis akikoi meneh. Adi menyimpang saking ayat, tapi ini penting saya utarakan, nggih enten hubungannya iki. Padahal itu adalah keharusan orang tua. Akikah itu adalah keharusan orang tua, kewajiban dalam tanda kutip. Padahal apa? Nikah itu kan bukan tujuan. Nikah kan sanes tujuan. Nikah itu hanya wasilah. Tujuannya nikah nopo? Tujuannya nikah yo dolek ridhone Allah. Itu sing tujuan formalitas lah.
tujuan-tujuan formalitas. Melok sunai Kanjeng Nabi itu tujuan-tujuan formalitas. Salah satu tujuan utama nikah di samping niku duwe anak, duwe keturunan, niku salah satu tujuannya. Maka tiang nikah gak duwe anak, ini kan sisanya Masya Allah. Karena tujuannya, salah satu tujuannya tidak tercapai. Duwe anak itu tidak tercapai. Lah, orang itu resepsi besar-besaran, tapi wis ono anak gak gawe akikoh. Niki kan rada lucu. Kula lek misal cerita awak kula dhewe, nggih, cerita kula pribadi. Kula resepsi walimah mboten gede-gede. Kanggo kanca-kanca kula gawe resepsi apa enggak? Kula mboten munggah kuwade. Mboten gawe resepsi gede-gede kula. Mboten gawe resepsi gede-gede. Tapi uang resepsi saya gunakan untuk daftar haji. Sehingga kula saged berangkat haji kali istri di usia muda 6 tahun setelah menikah, 6 tahun 7 tahun setelah menikah. Pulau yang gawe akikoh niku mesti gede-gede, mesti gede-gede. Sebab ini tujuan saya, salah satu tujuan saya tercapai. Jadi antara pulau gawe walimah akikoh ambek walimatul urus niku gedean walimatul akikoh. Wong kan kadang-kadang boten, ini niku enten kanca niku gawe resepsi tok, niku 150 juta, nang gedung, niku kapan hari masih aktif ngaji teng mriki. Niki pun boten aktif ngaji. Niku 150 juta hanya dibuat untuk satu malam. Hanya dibuat untuk satu malam. Mungkin alasannya rasa boten napa-napa Gus. Rabi saumur pisan mesti sing mewah digawe kenang-kenangan. Sopo sing jamin rabi saumur pisan? Kan iso ae. Aku gak mau menyerah di mana kan saya gak jaminan orang bisa umur pisan itu. Gak jaminan. Jadi wong alasan muni kuman ora dipisan sing mewah pisan. Gak jaminan awakmu bakal rabi pisan. Ono sing rabi ping pindho ya rame-rame karo. Ono ngoten niku, rame-rame karo. Rame-rame karo. Jadi balik tengah ya, balik tengah. Walaupun sebenarnya daftar mau haji anak itu bukan keharusan orang tua, tapi itu sudah saya lakukan. Pun kalau lakoni. Jadi kalau daftar mau anak kalau posisi nomor 2 Desember 2022 kemarin, 6 bulan yang lalu, ini pun estimasi keberangkatan tahun 2050. Mungkin ada yang bertanya, Gus, umroh sik nopo daftar haji sik? Kan seperti itu. Ini pertanyaan yang sering disampaikan, termasuk ini enten jamaah ngaos mriki, nggih jamaah jalur ngaos mriki riayang ten griya tanglet umroh sik napa haji, daftar haji sik. Ketika kula diberi pertanyaan seperti ini, kula ningali sik sinten sing tanglet. Lek sing tanglet niku tasih eneng, masih usianya masih produktif untuk bekerja. Kula pengen daftar haji sik. Daftar haji sih, gak usah umroh sih. Daftar haji sih. Sebab nopo? Lek ono wong umroh sih, mari setelah umroh gak iso daftar haji, nggih. Setelah umroh gak iso daftar haji, kudu dikecap di garis bawah. Mari umroh terus kok gak iso daftar haji, sore duwe wis entek atau yang lain. Niku koyo wong tangi bengi sembahyang tahajud, tapi marmu turu maneh gak sembahyang subuh. Sing wajib niku umroh napa haji? Haji. Sing wajib niku haji. Karena yang wajib itu adalah haji, maka sampeyan daftar haji dhisik. Umroh wis menengan. Sing penting aku daftar haji sik. Gugurno kewajiban. Aku daftar haji sik. Mene aku umroh. Mene aku umroh. Saiki daftar haji sik. Sebab lek sampai ini mah lek umroh sik terus sampai gak iso daftar haji. Iku koyo sampean kabeh sembahyang tahajud ya, tangi bengi sembahyang tahajud, tapi gak sembahyang subuh. Anda melakukan sesuatu yang sunnah tapi meninggalkan kewajiban. Anda melakukan umroh yang sunnah tapi Anda tidak bisa daftar haji. Maka dari itu kula tekan nggone kanca-kanca nggih, kula tekan nggone kanca-kanca, ayo daftar haji. Ayo daftar haji. Tapi lek sing tanggal ini sampun sepuh,
wis umur 25, wis umur 70 durung daftar haji. Pun Mbah sampean umroh mawon, Mbah. Wis boten napa-napa jenengan umroh mawon. Pun ngantos napa bukan berarti napa boten ningkari kewajiban haji tidak. Tapi kepingin sebelum meninggal sebelum wis sepuh ya pemane cek ngerti makam Kanjeng Nabi, cek ngerti Ka'bah, wis boten napa-napa jenengan umroh mawon boten napa-napa. Wis boten usah daftar haji. Mbok menawa menilai duit-duit cek dibadalno ambek anak-anake. Jadi lek ningali riyen sinten sing tanglet, lek sing tanglet sampun sepuh, sampun tidak ada pemasukan lagi, tidak ada penghasilan lagi, kula sakano umroh mawon. Tapi lek iso umroh iku ing dalem bulan Ramadan. Sebab napa? Teng hadis Bukhari juz 1 teng kitab Bukhari hadisnya sahih juz 1 hadis nomor 1789 niku Kanjeng Nabi dawuh fa idza kana Ramadan i'tamiri fihi fa inna umratan fi Ramadan hajjatun aw nahwan mimma qol. Apabila datang bulan Ramadan, laksanakan umroh, karena umroh pada bulan Ramadan seperti ibadah haji atau seperti haji sebagaimana beliau sabdakan. Jadi ganjarane umroh ing dalam bulan Ramadan iku koyok ganjarane haji. Jadi lek gak iso haji, gak iso umroh, gak iso daftar haji wis sepuh wis dengan umroh mawon. Tapi ya iso umroh ing dalam bulan Ramadan. Tapi di umroh Ramadan itu di awis timbangannya bulan-bulan liyane umroh Ramadan itu luwih larang panjenengan. Apalagi 10 hari terakhir di bulan Ramadan itu tambah larang maneh. Tapi lek gak ada duit di boten apa-apa. Luwih sae umroh Ramadan timbang boten Ramadan. Karena pahalanya seperti haji. Tapi sing kudu diiling bukan berarti kewajiban haji gugur karena umroh di bulan Ramadan, tidak. Jadi wajib haji tetap wajib. Aku wis umroh bulan Ramadan tapi dorong haji misalnya, tetap wajib baginya haji. Tapi lek wong sepuh nggih napa maneh wis umroh Ramadan mawon boten napa-napa. Jenenge podo niku kan jenenge koyok niku kan gak podo. Umroh Ramadan itu pahalanya seperti haji. Jenenge seperti niku kan gak podo. Ana wong misale ana wong niki ana wong uwayu koyok sapa sing ayu sakit koyok Dian Sastro misale koyok Desirat Nasari tetep ae siji cuman mirip saja. Jadi napa namanya umroh Ramadan itu pahalanya koyok haji tapi tidak menggugurkan kewajiban haji. Ya apa haji itu istimewa. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Haji mabrur itu tidak ada balasan baginya kecuali surga. Jadi Kanjeng Nabi nanti dawuh koyok ngoten. Kanjeng Nabi dawuh haji mabrur itu tidak ada balasan baginya kecuali surga. Tapi damel kula panjenengan sing gak ditakdir iso haji jangan berkecil hati. Jenengan sholat, jenengan poso, jenengan zakat, jenengan amal ibadah nopo mawon pokoke lillahi taala balasane nggih padha balasane nggih surga. Jadi tidak usah berkecil hati, aku gak iso haji. Tapi selama jenengan ibadah apapun bentuknya, bah sholat, bah poso, bah zakat, yang penting kabeh niku lillahi ta'ala, maka balasannya tetap surga. Terakhir, sing sering salah kaprah di dalam masyarakat kita. Hilangan teng mriki, tapi lek tenggone kampung kula, niku ketika ada upacara pemberangkatan haji. Niku ono sing bagian protokol, gampangane protokol terus tutur-tutur terus di sambutan mengatakan bahwasannya
haji iku koyok berangkat mati. Kira-kira nang kene ana sing ngomong ngono ta mboten. Tapi teng kampung kula niku sering terdengar seperti itu. Haji niki koyok wong berangkat mati, diterno wong akeh, diadani. Kan ngoten, diadani. Sehingga wong padha nangis kabeh. Padha nangis kabeh. Mriki kirane upacara pemberangkatan haji apa sing ceramah iki ngomong kaya ngoten napa mboten. Kan ngene niku ngono napa mboten. Mungkin sebagian ono sebagian mboten. Ibadah haji niku koyo wong berangkat mati, jarine ngono. Niku nggih bener tapi gak pas. Bener gak pas. Niku ngomongkan bener mawon, memang tidak ada jaminan seseorang yang berangkat haji itu bakal pasti selamat kembali ke rumah, tidak ada jaminan. Tapi itu juga berlaku kepada semua aktivitas kita. Yang bedongan, niku ini, niku derek 100 dino insyaallah. Niku ono berangkat nang pasar niku mati. Berangkat nang pasar. Berangkat nang pasar niku mati. Melintang trotoar melampak karena rumahnya itu dekat dengan pasar. Melintang trotoar, terus mati trotoar yang sabean akhir melintang dalan, terus disantap ambek mobil sing pengendara ini ngantuk sehingga meninggal ketika berangkat nang. Itu jamaah ngaji mriki setahun setengah yang lalu berangkat kerja mati. Berangkat kerja mati. Jadi sang buat panjenengan siapa saja sing ngomong, sing biasa ngomong haji itu kayak berangkat mati. Apa yang sampaikan itu benar, tapi tidak seperti itu konsepnya. Pada dasarnya, pada hakikatnya kematian itu bisa datang kapan saja. Bahkan pulau kali panjenengan boleh mungkin tidak ada jaminan sakit selamat ke omah. Tidak ada jaminan. Jadi pada dasarnya semua aktivitas kita pada dasarnya itu berangkat ke kematian karena tidak ada yang tahu kapan kematian menjemput kita. Jadi tiang-tiang sing biasa ngomong haji itu koyo berangkat mati, iku mulu bener tapi gak pas, tidak pas. Jadi mungkin sedoyo jamaah haji terutama Indonesia, terutama sama saudara kita diberi keselamatan oleh Allah sehingga sakit wangsul malih teng tanah air, wangsul malih teng tanah air mendapat gelar haji yang mabrur. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya saged daftar haji, saged berangkat haji, senaosa mboten saged daftar utawa berangkat haji, paling boten saderenge kula kali panjenengan sedo mugi-mugi saged umroh teng tanah suci, saged ziarah teng makam Kanjeng Nabi, saged tawaf teng Ka'bah, saged umroh mugi-mugi. Amin amin ya rabbal alamin. Pun kita semanten ihdinas siratal mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma yassir lana wa auladina wa dzurriyyatina wa jama'atina ziyarata Makkah wal Madinah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sanah. Allahumma yassir lana wa auladina wa dzurriyyatina wa jama'atina ziyaratal haramain fi syahri Ramadan. Ziyaratal haramain bil haji wal umrah marratan ba'da marrah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.